Iki nang kene iki ready nggone rasan-rasan tapi sing positif ya aja negatif. Golek gapi yo. Wis apik ana dedaunan. Ndukure ana kocone ben nambah kena kesane estetika. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Sadurunge mlebu iki pintune nggih smart download. Nah, iki wis free. Isi iso kari ngene tok, nempel ngene tok. Tuh. Gawe pin yo iso, gawe kunci biasa yo iso. Wis penatur dhewe diopen ae. Nah. Bob, sih masih, kusane rek kayu, bener makasane setik yo. Lawange kuku tarung, pokoke wonge gak tarung golek gabi. Nah, iki nang ruang tamune lho. Wis full. Furniture ngene lho, TV-ne backdrop yo ready. Lah, iki wapi yo, son. Duh, mau di sini yo. Dukure lampune terus selingan, lampune cemrentel sebelah kanan kene iki lho, wis ana modding ngene lho, wis wapi yo. Nah, saiki langsung lanjut Breni. Main nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang kamar mandine